karo yange jomblowan-jomblowati nek parentuk yang ya ning kene lumayan roman-roman kere ya. Tuku-tuku cilok apa siomay ngono ya. Sik, hop. Kowe iki omong kok roman kere iki maksudmu piye? Saben bengi nyawang yen memajang mong karo janur kuning iya wah ora asli Jawa nek nembang Jawa iso apik nek omong iso ting pecototno. Yo ben, sing penting tembangnya gawa duit berkah barokah. Tembang. Salah nah, kembang ding dudu tembang. Kembang. Wae. Weton. Stop sa. Yeay. Ya, anu gugah memori. Ya. Memori. Saka Prastiwi pojok dhewe kae. Parian kagem nelayan Jati Samudra. Ya didongake. Ya Pras. Saka kowe Pras. Ya. Paling cilik dhewe iki. Saka kono sik aku. Kowe, saka kowe. Tak pikir. Heeh. Radoyan ning Prastiwi Lobster. Heeh. Ning Jakarta. Ning Jakarta. Tuku tampah. Terus iki kelompok nelayan Jati Samudra. Heeh. Pikantuk berkah. Amin. Jejere, ayo Wahyu, Gwen. Dak ming do tenguk-tenguk. Yo. Ning Sumatera. Ayo ning Sumatera ngopo? Sik, Pak. Ning Sumatera. Heeh. Apa ya? Allah. Golek kayu. Heeh. Ngopo tekan Sumatera mung golek kayu? Lah kathah riko. Oh iya. Kelompok nelayan Jati Samudra. Samudra kok samudra? Kelompok nelayan Jati Samudra. Heeh. Mugi tansah rahayu. Amin. Jejere Mbak Ayu. Ayo. Men. Ana Vespa. Ah iki. Beda iki ora lunga iki. Ora ning Jakarta, ora ning Sumatera. Ning ana Vespa. Terus Sedele ombo. ah. Yo nggo wong loro cukup. Terus Mugi nelayan Jati Samudra. Heeh. Le nyambut gawe tebih saka ing Rubeda. Amin. Jejere ayo Tatin. Yo. Dinggo kabeh Pak le mikir. Hah? Le mikir wis dinggo kabeh.
Isih oke kok nek tiba awe isih oke kok. Sik. Apa adanya upamane. Yo. Aku wis oleh dinggo lho Pak marai kacau. Ora cukup. Apa toh? Paringan. Apa-apa kok dinggo, anggonamu dinggo Prastiwi ya kombor-kombor. Yo. Ke beli semangka. Nah, kene iso beli semangka. Jumlahnya 1. Terus Kagem kelompok nelayan Jati Samudra. ya. Mugi selamat rahayu. Amin. Jejere. Ayo Ganes. Heeh. Mik kopi. Iki apa kowe iki omong apa? Kok mek. Mengke singek to Pak niki kalih mikir. Waduh sinden kok tembunge kosime. Mik kopi. Mie kopi terus. Mimi kopi lek. Heeh. Anget-anget. Heeh, terus. Tiang mriki. Heeh. Apik banget. Ora apa-apa termasuk ora apa-apa. Wis ben, ora ana sangkut paute ro nelayan ya wis ben. Nelayan riki apik banget. Ya. Ayo sindenku sing siji iki karan uripe nganggo baterai. Anggere batene anyar mek. Ayo Ika jajare. Ayo Ik. Sik, Pak. Neno. Tuku Mika. Tuku Mika. Nggih. Nah, terus Nggo wadah roti. Kelompok nelayan Jati Samudra. heeh. Tansah lestari. Apik. Ayo Orisa. Ya. Esa. Jerengi seragam pramuka. Ya. Apa-apa wis, apa-apa. Sampe iki jerengi seragam pramuka itu. Ah bojone penggalang. Terus? Neng pinggir sumur. Neng pinggir Oh, sumur. nang pinggir sumur terus. Kelompok nelayan Jati Samudra. Heeh. Saya makmur. Saya makmur. Ayo Tiwi, yo. Ayo. Akit mau kudune mikir kok baru dinamik lagi. Apa ya? Lah kula biasane pertama kok. Hah? Kula pertama. Ayo ora kowe terus pertama. Wis ngono ya apa-apa. Yo. Nggih yang kedua. Heeh. Beli gula Beli gula. buat gulali. Oh, buat gulali. Kelompok nelayan Jati Samudra. Heeh. Mugi tansah pinerkahan Gusti. Amin. Amin. Ayo kowe kok Oh, amin. barang. Ya, tak ira nembang to e. Ora iso ya nyambut gawe kabeh kok njomeng amin. Aku ya nyambut gawe nembang padake. Ya oke, cah cerdas e. Sik tak mikir. Ya. Aku numpak kora. Kora. Pak Seno trilan. Heeh. Terus Marwan. Radeng Pak ora. Ora, tenan. Mugi kelompok nelayan Jati Samudra tinebihno saking virus COVID-19 lan pinaringan keselamatan. Luar Amin. biasa. Neno. Ya. Panas udan panas aleng-aleng ceping gunung. Kanca-kanca, ya monggo, yuk. Misoa ya. Nana. Nadyan wadon sarta lanang Neno. inumane banyu
Ganes. Ayo kowe ngancani Mbak anu Elisa. Ya, karo si sapa? Orisa. Yes. Oh, ayo. Urut bakon no. Gerak ana bukaane kae. Ganes kae nek dileboni baterai ya urip. Ganti to bateraimu. Iki lho nyekel mic. Kowe kuwi wae enteng. Sing siji uripe nganggo baterai, sing siji nganggo angin. Sapa sing? Apa iki? Ngapa? Ora ngapa. Mang gemboske, Pak. Mang. Ben gembos dhewe. Ya. Dek jaman gentenan ya. Mengko nek pas Banyumasan ingkang nyekar Mbak Tatin ingkang cantik sanget. Ya iki lho, asli kok. Pak Toto Waluyo, yuswa 8 tahun. 8 kalih. Yo. Ayo, Dek jaman Ganes. Pindah, monggo. Serene wis menang keturutan sing digadang. Pinate janji
Matur sempan nuwun. Matur suwun. Pak Bambang sampun nggih. Sing gawe koreografi ya kuwi mau sing uripe nganggo baterai kuwi mau dadi mantuk-mantuk kaya boneka. Ya, ya wis ora apa-apa, Mak. Sing penting iso diaturake lan kompak. Ya.